orang akses, nek akses internet. Tempatnya api ya belum? Indah belum? Indah. Windah. Windah ya belum? Rawate windah. Daripada mata mam belum? Kire. Kayak kiri ini kan kan mati kire. Biasanya foto nang ngono. Foto tak foto nang ngono belum? Lega werunan mati. Tak karek mulai wis apal. Kembleleng lek mulai kemayu. Lek wis mulai kemayu. Apa? Lek wis mulai kan rodalane kemayu. Aja digawe masker sing kok mengkis-mengkis. Mantap, masa wis mulai dekar dhisik dhewe. Lah wis seru. Radi follow. Hei, kancamu rambak follow. Ora tak follow up. Wong siji jutaan. 1 juta manusia. Dilangi nole. Iya karepmu penting bahagia. Beh, uapi cah tak foto. Hei, maju berenek tak foto, maju berenek neng kono belum. Dan foto. Foto ya, rakyat aja mepet ngono. Ngetone serendale. Wes. Mangku burel. Seandainya ini kan brondol kita kayak mama oke. Alah yo entek. Sremer kan golek sambungan. Ora usah. Selamat brondong kemeng melok rene mawon. Alah diperkosa ajur. Alah diperkosa ajur. Perpelane modeling ini terus piye iki? Ora cah ning foto ning kene apik yakin. Jejer loro-loro nang kene sumpah jejer ndang aki-aki. Balik. Foto ha amblong kowe amblong berne amblong. Mangku bur. Lah aku iki sembukan tenan mek iki. Wis ora itik ayo ndang balik kowe enek wong kalau enek wong Cina ning kono. Kayak dalan wong. Dalan bayi tenan bayi. Nyai maknyi. Ayo nai. Belum kowe mak ndek ngombe ngono belum. Tak sisane aku ki selalu ingat padha. Engko ae. Men aku lek ra tekok ya ra dikekne cah. Gemblong ki jan anjane licik kok menyebalkan. Lali kok menyebalkan, aku kan menyebalkan ngono. Aku kan menirukan. menirukan hal-hal yang tidak baik.